Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi. Hari ini kita berada di Embetek. saya juga oleh video tapi kalau enggak Apa? di video Video siapa? aslinya Oh, ini kita di video bisa YouTube Iya kita nggak bisa YouTube kan. ijol-ijolan konten Iya. Hari ini kita di Nyawin Blora sama pengrajinnya nih Cah. kok penggak rajin itu what Jam nyari tenang. panas ya apa kuat Apa ya Cok? panas ya Tinggal apa nih? ini usah mudan ya cok nek debutan Oh, Ora jadi ada nyantai. nek pas nek panas nyantai piye saiki dipasang lulang sesuk dinggo iki ora nek gawean nyantai ya sini Masa? iya Iki berarti wis nganu kabeh. wis Iki wis pesanan iku wis dadi kabeh. wis gone wong kabeh iki Loh, iya maksudnya wis Iya, dadi wis dadi kabeh. kabeh. Terus karek nganu. karena nonton untune tok Nah tau tentu. iya Wis nganu to, ngelus to. Itu tambalan api lho. Endi ya? Iki lho kotak tambalan Iso e. Tapi yo api yo. Kita ada di MB site. Ki umomo enek wong pesen no iso. bisa. Wah. Jadi wis nganu kelas. Gak itu. Kayak gitu BU kok. Jatuh. Iki nganu cah. Wis iki sing wis lunas iki. Duwe wis entek. Karek sambatan. Oh. Ngeri cah. Pokoknya iki nggo siji aku mulai. Iso ra iso. Sing ki yo. Dhuwur iki lho. Loh, lah sing cilik endi ya? Oh, tiga wong. Apa ya? Ki cara piro ya? Das piro iki? Das piro iki? Iki das piro ya? Kira Iki lho. ukurane Kok gak kabeh? kabeh. Siji, loro. 20 kene yo. 15. Duh, masa 10 gak enak, Cuk. Wala lah iki gede. Yo iki siang 8 yo. Kira kim? 11-an gitu. 11. 12. Lagi sik diutang nih, Pran. Urung mesti loro. Nganu ndas ya yo. Iya. Urung wujud. Sik wujud glugu, Mas. Kayune yo entek. Deterjen. Iki piye nek? Coba. Oh, iki cilik iki. Ya, apa? Duh. Oh, alah iki apa nih? Luluk iki mbiyen. Dulu itu piye? Nang ge adek. Tapi Ya. oh lho. Garapan iki. Kayak Duh. entah ora ya. Sing iki rek Barengan iki. asline garapan sama. Iki toh? Heeh. Ora. Lah, Barengan kawak itu. Harapan growong. ibu rara kok growong iki. Ya mau. Endi? Ini lho sih. Oh, Mau sing bareng. tapi ngerubah kabeh yo. Barengan cilik. Motorane tok. Cilik. Fotone sik macet. Cah. Walah, iki gak pati yang anu iki. Cate. Sing tumbuk piro sapiro lho. Iki to. Iki lho, Bro. Clear. Oh. Tolong di clear aja. Ini pirang dino? 3 dino. Arang atas. Isa aku niki.
Jalan ana masih ngecat wong. Lah mesti iya, mesti iso nganu Iso wong. ngakon wong. Iya iso ngakon wong aku. Ngeri cah. Mata. Semulus kok. Bokong. Sing akeh tambalan iki. Barang akeh tambalan. Apa ya? Baru tambalan kabeh. Sing tak utang. Ndak enak ya. Utang. Kok utang. Ganongan yo enak cah. Ya timbang nyembung engsel kan mending nyembung baru. Iya. Kayu udah ngepres. Kuwi. Mending lah engsel eu. Iku nggo nganu, cinere apa? A spesial. Apa kuwi? Balkoet. Ora di endros. Iya enggak boleh. Jangan. Lah kuwi. Endi? Nek apa? Sopo? A spesial. Jam 12 sih. Ini baru aja. Cetak air tapi. Gak ya penta. Dek air lu enggak. Air. Ora ah. Yo ana sing air iso. Air iso. Apa? Simbah air. Masa ya lak nganu ngedop ngono. Iya air. Bisa lah. Itu jahe. Anu bare-bare cahaya hande. Dek nane ku lho. Gak dadi ya. Kim. Sing merantau iki lho. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Cetak. 8, 9. Baruan kok. Kena apa? Sampai kena. Iyalah. Kayak lucu. Wawak pertama yo. Orang Udah. Rong ngopi kaya barengan. 23. 22 kita. Suwe. Pira? Lali kor. Tahun. Pertama yo. Ora iki. Ora. Dolanan kayu kok bisa. Iku Di Barongan Ini iki. dolanan kayu 20. Oh iya. Jalan kayu rong piro, Mas? 2020. 2020. Lah, iku apa? Baruan pertama iku payu wong dia. Nek garapan pertama yo YouTube tenan. coba itu pertenan nih. Gak guys. Jagung. Anjir. Garap dadi yo ngurku sing cilik kuwi. Kuwi Heeh. Ora nang- tidak dijual. Pertama garap dadi. lah ganongan iku endi yo? Iko Not for sale. kayak ameh tak nganu di ben, ameh tak tuku di ben yo. Ya. Oh. Iki cah. Tapi piro kayak ngakone? Mas Nova kayak yo. Iya. Iya, terus aku di apa? Dikei ane Habib. Ya Habib aja nih. Iya. Kok kendang gue. Meletek aja. Kayu kok kene simpan. Iya, Iya, Cah. kono ora tinggo. Tak kono. Monggo sing minat iki ganongan. Kilo cah. Iki ngene wong San. Gini sih, Mbak. Iki yang ngene wong. Ora gone kok, Pak. Oh, Kayune koplak, bukan garap. Koplak. Galeri. kirim di kim. Omah. Wah, iya. Omah. Iki di baru mana kim? Kedua orang pembarong. Tuku cowok. Asu kok. Tadi itu ceritanya anu cah. Saya melihat biarongan ngetro iki lho. Kelihatan ini. Jadi asisten aku. Mulai nggo iki sitok. Iki. Iki cah alate iki lho.
Ini catnya. Oh. Di tepi jarungan ini. Anjay. Beng nih dinding. Kontrakan. Oh. Malah yuk ngecat dulu. Itu. Wah, kayak naik ganungan ya. Iki cacatan hanyar di boxy. Duh, udan tuh. Ngomong udan kok. Masih rada udan emang kan mendek kok. Iki ganungan iki. Kok dadi? Akeh dadi. Lho iki maune siungan to. Oh, malah untune ncen dikek ngene. Endi? Iki, Cuk. Iya, ora siungan. Kayak siungan anjing. Ora. Ora iku. Iki SpongeBob. SpongeBob, kanan Spong. Aduh. Spong. Ganong apa sih? Anu kan. Ganong pesek jare. Ayo opo kuwi, Kang? Ayo opo dekmu? Cayulo. Gak ding. Dadap karo lo ya? Gak, Cuk. Pule. Pule. Ayo pule. Ada iki. Piroan? Jangan. Wih. Iya, Pak. Iya, jangan dong, Mas. Walah. Enek. Oh. Itu ya. Tembal dulu. Kaki mas ya. Ini mangan. Ning jero nek barengan, Mbak. Anu, tukangnya mangan. Lah iya, jebret kabeh. Wah, jadi ya. Tiga. Wah, ini brodol ya. Oh, kena datang loh. Bareng metro main cah. Lurah. Ambicik. Oh. Opo? Gak apa-apa. Ya udah cah ya. Kita diakhiri sampai sini aja. Aduh. Sampai sini nih. Tadi menggarap garan anjay. Apa gini? Ora mek-mek ya. Udah kuwi rai gede kuwi. Iya. Kayak gitu ya. Udah cah ya. Kok Kita akhiri. Boyo lali sing mirip kene, Mas. Sampai terima kasih sudah menonton ya. Vlog hari ini nonton di MB Tech. Jangan lupa di like, komen, dan subscribe di channelku yo. Dinantikan. Oke, sampai jumpa. Boyo lali sing mirip kene.